karo bintang tamu lo. Mbak Mimin, Mbak Apri. Oh iya. Wis kepareng sowan. Iya. Wis padha katon cantik-cantik no. Iya. Peteng kok soalnya. Iya. Nek Padang ya ketok asline. Ayo. Iya wis ora apa-apa, ayo padha di aturake Mbak Mimin, Mbak Apri sing bantu ana ing acara limbukan iki, Mak. Iya. Monggo katuran jumeneng Mbak Mimin, Mbak Apri. Iya, supaya bantu karo awake dhewe. Wah, ya dipaske kebayake ya pink. Iya. Pas Februari iki hari Valentine pink. Iya. Wingi yo tak punjung coklat telek kebo. Ayo. Coklat kok. Lah wong kudu hariku kok ora harine wong Jawa, aku ora merayakan. Iya. Klintang klintang omah andong ngabel klingklong. Pamormu kalah karo pamorku. Ora ya. Iki manyang nak sawang kok kaya beda temen ta ya. Nek dandanan kuwi pol-polan ngene iki ngantek minggo dalan milih wong wedok liya kebangeten. Ana sing kudu dipresakke. Sapa sing mbok maksud ki? Ya Kang Mas no kok karo sapa dadak maksudmu. Jenengan sakniki lho, nyon sewu dianggep bae panjenengan dereng kenal kula dereng tepung. Perubahan sing cukup signifikan napa dari kula. Luar. Sampeyan kula mengu niki wau elok tenan. Sampean dinapake niku, raine dipres nganggo napa kok. Kok dipres jenenge wong diturah-turah ya nggo dandani awakno. Apa kula niku. Ha iki. Diturah ya nggo dandani awakno. Ketok ayo tenan saiki ya. Duwe turah-turah dinggo apa? Dandani awak. TLK. Apa? Telek. Perasaanmu bar lethong kebo saiki kok telek. Jih ndongake no karo Mas. Mas Slamet Jaya. Slamet Jaya, Slamet Jaya. Istri, Mbak Istri. Mbak Estri, nggih, mugi-mugi dadoso keluarga ingkang ayem tentrem. Mugi enggal pinaringan kekancingan tresno, awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Amin. Turut dongamu piye, Lek? Ya putra ki sing bakal neruske sejarahe wong omah-omah. Dari basane ngono, nek durung diparingi ya sabar, ning bakuning sedya tetep komunikasi yang baik dengan pasangan. Dadi nek golek pasangan ki prayogane kowe golek ana kekurangane. Aja keluyane. Aja keluyane nek kowe sok nampa kekurangane, ternyata di balik kekurangan itu mempunyai banyak kelebihan, itu adalah bonus. Le, Pak, jenengan nek nyawang Mbak Mimin niku golek ana kekurangane. Lah mengke nek pun kekurangane lagi muncul kelebihane. Iso nampa kekurangan, oh Mimin rapate ayu, aku tresno kok. Nggih. Oh Mimin kae majer, aku tresno kok. Lho, dadi oh pamane oh Mimin kae paribasane nyandang ora trep ning mergo aku tresno. Ternyata terus muncul kelebihan-kelebihan yang ora patek ayu jebulane gemati. Ning sampean iki ya kelebihan sak apa-apane kok. Lah piye? Lah usus sing ngantek gedawan lho kowe iki lho. Usus kok gedawan iki ususe sapa? Lah niku ngantek sapa? Iki polisi tidur. Polisi tidur piye? Ning ora sampean iki tak lagi tak iling-ilingit mau kok bedane nggo napa kok ya bengi ketok mencorong tenan lho. Nggih anggenipun ngati salira ngati besen iki back to nature, kembali ke alam, kembali ke masa lalu. Mboten masalah kebaya. Mas Surya niki lho. Mas Surya niki lho kok katon beda iki ngapa mbok nyoba nyerah kok ketok arep kesengsem ngono lho Le. Aja ya pri, ngun men dari ati aja mergo ojo-ojoki. Janjane apa to? Lho, lepene pun beda to. Iki lho, iki do pucet-pucet to. Mamah dong jati. Walah kok. Kita benten. Mripat sing ketok mripat iki. Matur nuwun.
ta. Kok malah njuh. Saploke bar kok parang kusuma kok terus malah tolek kowe iki. Nek parek sesire. Oh lah rak yo ngono diluruskan. Mugi-mugi mangke ayem tentrem bahagia mulya. Dadi saiki wis dadi pasangan sing sah. Wis dadi bojo le. Bojo menika dumati saking petang huruf B O J O. Napa niku? B berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Oh. Orang tua, agama, negara harus merestui mergo pengestri pun yang sepuh mergo dados ridhani pun Allah Subhanahu wa taala. Wong tua ki berarti Gusti Allah katon. Gusti Allah katon. Nah, agama sing ateges nek durung sah aja ngati nerak angger-angger agama. Nek saiki wis sah dadi wis miliki. J jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat yang artinya satu untuk selamanya. Senajan to ana pesinden sing ayune kaya Mimin, Mas Selamat tetap Milio Garbani. Oh yang terakhir. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya. Menyakiti batin itu juga termasuk KDRT. Ya, satu tetes air mata dari seorang istri itu adalah akan 1000 dosa bagimu. Medeni lho. Wong wedok ngantek netes luh mergo kelakuanmu 1000 dosa bagimu. Oh kaya ngono kuwi lho. Sapa sing ngono langsung jo cengkiling karo wong wedok. Tanding ana aku. Arep mbok kapakke? Eh? Arep mbok kapakke? Anu, lanang iki tak penane. Kok terus kok gesut ngono terusan. Sampeyan niku pinter tenan iki. Satu tetes air mata istri itu dosa bagi laki-laki. 1000 dosa bagi. 1000 dosa. Ora wedeni kuwi. Ning nek satu tetes dari pria itu bisa rolas ya sok metu loro sok metu sitir gantung tetes apa sik kowe iki rasa ditutupi sik tetes ning sing berkualitas itu seberjuta-juta ning satu sing dibutuhkan dadi putra kang soleh lan solehah. Lha mula nek berkualitas ku ya kanthi cara kang resmi, omah-omah, nikah, bergaul yang sehat lan sak piturute dadi putra kang soleh lan solehah. Bergaul yang sehat kuwi sing kaya ngopo kandhanono tata carane engko nek arep kumpul bojo ki piye ngono. Oh, iki soalé Mbak Mimin ki pancen top nek nggon mejang kaya ngono. Tata carane. Lho, iku penting lho. Penting. Oke, pinanganten sira ngerti tata carane berkumpul karo bojo langsung wes apa perlune. Ha itu ora apik. Dadi yo anake mesti gendro. Ya kaya Pak Murung mbokmu dhisik ya bar kok sawah ngetek sikil langsung mangkat ngono ya dadine kok ngene. Ya ora ngono dadi kudu nyun sewu. Disunahkan kuwi sesuai sunah Rasul lho. Yeah. Entah kamu mau berhubungan badan dengan pasangannya mau atau hanya sekedar untuk tidur, sebelum tidur memang disunahkan untuk wudu terlebih dulu. Sesuci. Sesuci karena kita tidak pernah tahu bar turu kita iso-iso tangi sesuk-esuk apa mbablas kita enggak tahu. Jadi kita misalnya tertidur dalam keadaan suci. Wudu syukur bagi mandi besar. Terus nomor loro meskipun kados mbak istri menika ngagem jilbab syar'i ya mau ngerti to. Ning nek setelah di dalam kamar dengan pasangannya disunahkan memakai baju yang transparan. Wow. Baju sing transparan. Niku asline ngonten niku. Asline ngoten niku. Lho, mbak presiden ki ya ngono ora apa-apa, mau kebayak sing klemir ngono kuwi. Rambut diure ngono ora apa-apa. Ning kowe nek nggo baju transparan kok malah medeni ya. Lah ngopo? Ya pokoke medeni. Lho, nyoba transparan yang sapa ini rodok dianggap saru monggo. Ki moga-moga bojoku nonton iki. Kare bojoku ki nek nang kamar malah ra ngaro katoke rangkep. Jaketan. Oh, dadi wah ngrekoso. Lah. Lek bukake malah karo tengah jam ya ra. Terus transparan bukan berarti telanjang bulat. Orang aku karena kita manusia tetap masih nganggo awer-awer. Aja koyo seneng film-film ngono kae aja. Terus nek bar ngono maca Al-Fatihah ping 3000. Lah terus wik-wike kapan nek 3000? Enake esuk arep subuh kae kok priyo. Kaya tahu-tahu. Kowe dirungokke tenan kok sembrono. Lah pancen prayoganipun kualitasipun enjing setelah kita bangun salat tahajud, sare sedili terus arep subuh kae ngono kuwi kok arep subuh krama seger makarya bunga atine. Wis tau ale? Rumangsa aku kaya wedok-wedok kae. Ya wis tau urung? Heh? Wis tau urung? Nek aku ya durung tong jenenge. Oh wis ding.
Maksudnya intinya apapun itu yang penting yang berkualitas. Yeah. Ya ini memang disunahkan, bukan ini bukan disunahkan. Memang kalau menurut dokter wong hubungan suami istri itu minimal seminggu 3 kali. Minimal seminggu. Supaya pria suami tidak mudah terkena kanker prostat. Seminggu minimal 3 kali. Lan jenengan nek prai mah mancing ya, prai mah mancing gak rong dino. Aku mancing kuwi ndelok bojoku kok. Nek bojoku turune miring ngiwa ya lek nguncalke walasang saka kiwa. Bojoku miring nengen lek nguncalke walasang saka tengen. Bojoku mluma, aku ora sida mancing. Mancing. Ngono kuwi ya. Pancen usia-usia nyen 40 ke atas. Tak duduk walasang. Usia 40 ke atas kados kula panjenengan hampir 50 menika pancen harus banyak olahraga. Oh iya. Minum air putih. Mengurangi rokok. Betul. Nah, terus tidur yang nyun sewu kualitas. Nggih. Okay. Terus yo nek pas yae hiburan boleh, mancing itu. Ning yo amon wektu bojoku kudu diopeni. Wis tinggal wayangan terus perai ra dikapak-kapak. Wong wedok yo padha nglakoni yo jenenge. Yo ingin. Ingin tiga perut pokoknya. Nggih, bakunipun sedaya nderek pingah kemawon. Matur nuwun sampun kaping kalih menika sawan wonten. Wukir sari. Nggih, monggo wau pas jagongan kali kula, Mas Slamet wau wis paring dawuh, wis ngendika dhewe. Jone anakku lanang wayang aneh ngoten niku. Alhamdulillah, amin. Lho nek pengen kagungan putra kagung napa putri niku nek cara Mbah dhisik rak nganggo ilmu titen ya. Ilmu titen. Nek pengen di anak lanang glundungno tampang, ku nek tampahe mengkurep ku berarti anake lanang. Lanang. Nek tampahe mlumah? Anake wedok. Lah nek kaya sampean-sampean niku tampahe pripun? Lah dhisik disik niku mbok kula glundungke tampah cementel pager terus tadi orang genah malah. Sehat laki-laki atau perempuan sepenting sehat. Padha mawon niku kanugrahan. Kanugrahan. Ya wajib disyukuri. Ngaten. Ngono ya Mak, ora kena di sia-sia. Amanah menika. Nggih. Ngaturaken panglipur. Menika wonten awala. Khusus saking Mas Slamet ya. Ning mangke ingkang nyekar Kembang Rawe kan Gubuk Asmoro. Ya. Sing nyanyi Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Oh ya. Samenika kagem Mbak. Sapa oh iki ana meneh. Ya. Oh ora udu. Iki apa? Dipun waos. Sik tak wacane. Dari Gegana 037 minta lagu Pepeling. Kalian caping gunung dipun jenglengaken. Ya. Mbak Apri mawon sing nyekar. Ya ora apa-apa ya, Mak. Mboten dados menapa wae ya, Mas sembah nuwun. Menapa rumiyin? Nderek. Samping gunung nggih. Nggih. Ayo, Lek. Semangat ya. Ya semangat no. Yo. Lebone jek jeru kok ora semangat. Nek ya tenan kok beda tenan pasuryane, aku munggahno kaget. Malam ini Apri kalah cantik karo Mimin. Oh iya. Mboten cah dingendok ngendikake ngoten dak bocah nglokro. Apa iki jane nggone ya padang kowe iki jane ketok ayu kowe sing ngendikake Pak Seno mau lho. Napa? Nek ketok ayu gone nggon petengan lho nek iki kok ketok. Ya ora nek bengi iki tetep aku ayu. Walah. Yo lungo. Saben bengi kele tenang. Prayogane pancen ping telu kok nduk nek agek pindho ngono iki seneng ganjil apa-apa. Kok angel mentolek kowe iki mbok nyoba ya nek aku ya. Ora ketemu seminggu kok seraten ana ngene men dalang iki. Nyoba nek aku. Ayo gak coba nek kowe. Pas iki lek. Nek kowe kok gomak kluthik ngono kuwi piye? Ya ora apa-apa, pancen rung pemanasan kuwi piye kakung sok ngono kuwi klewok-klewok. Apa terpesona karo kecantikanmu ya? Mbok ngono iso uga nduk iso uga. Tadi yes. Pengen aku bulan baleni, bulan baleni main katok lima sani lah yuk. Jelah kok li. Yen memajang hamung karo jelah.
mapan nih, mapan yeah. Pokoknya agak pisan kan biar kulino. Mas Mantri monggo, sih kanca-kanca dipun siagakaken sih, warga laras nih hebat kok. Dari nek roping teluro lagi pindo kok. Mas Mantri sepindah maling. Dia sepindah maling sih. Yo. Saes tuh lo meniko mboten matur duro lo. Kiko nek keringete mate luntur lo. Pasti do ayu lo. Kok mah muring-muring. Piye, piye ora beneran. Munduran dok. Oh iya. Kira bukan tuwa. Iya. Apa? Dumateng ingkang kinurmatan Ki Seno Nugroho. Menika nyuwun sewu napa kanca-kanca warga laras menika anggenipun panjenengan paring bebingah napa kirang? Amplop pun napa kirang napa dos pundi? Kok ngantek mung jenggleng kula mumbule kok ngantek do krewa-krewa menika? Nyuwun sewu kula keterang nek keterangan panjenengan sampun full sesuai dengan nominalnya wis mumpuni kok bocah-bocah iki. Dosa penake dhewe. Lah, ini yang patut saya persalahkan. Ning nek saking panjenengan ki panjenengan mung crit-crit lho sing salah jenengan. Loh, ini kalau klarifikasi sebelum saya menyalahkan kocok-kocok warga laras. Oh, lanangnya ketok, lanangnya. Ah, suki mine metu ya. Saking penyan kok, dos pundi le ngopeni kocok-kocok warga laras. Loh, aku le ngopeni ya, sampai-sampai kok. Pun leres jumbuh kalian, kadewasani pun piambak-piambak. Ah, jumbuh, loh. Jelas. Dari tembungmu karo kocok-kocok piye. Berarti kesalahan nenggone kocok-kocok warga laras orang yang Pak Sino. Nah, aku ora tau salah kok. Karepmu piye? Yang mbok gawe ora tenanan ora tuwaju. Mung kon jenggleke kok angelan. Jalukmu apa to? Jalukmu apa? Jaluk ngresake dedek engko ngono wayahe. Alah. Duit ana hitungane mbok engko ngono lho. Kok senane gak iki wong wedok. Pisan engkas mumbul nganti ora. Oh. Gelut ya gelut. Banget banget. Ayo, pisan engkas. Ya. Yen memajang. Awu urung ditembangi kok isa arep mencolot to. Saking semangatipun kok ya. Oh iya. Yen memajang among karo jener. Kompak kaya cah ajaran. Mah kaya ngiringi wong roda ya lek. Ya to primo nak karo kowe penak aku ora penak. Ya ngomong sing apik karo kanca-kanca warga laras sing kang kinurmatan. Gegandengan kulon kuwi her-hering bintang tamu. Jarak 10 kilo e gandane wis ngambar arum. Kok mung disepeleke mlih ora ya kesangeten. Monggo para coro-coro. Eh lah kok coro-coro. Kanca-kanca warga laras. Kanca-kanca warga laras. Ya. Ya, bacut nopri. Kembang wae jadi Mbak Ayuki, aku tahu kecetit pernah. Pacitin Seremi Jana. Ya, penak. Ya. Ayo. Wedok, wedok. Panas. Wah, jan. Bangane apa ngrungokke wedhus nglairke. Wis letong terus wedhus telek ora apa-apa. Innallaha ma'asabirin. Gampang.
Panas sudah. Panas. Utian. Coba anak panas sudah nareng-nareng capek ngene ya. Aku kok kaya terpesona karo desahane lho. Oh desah. Heeh, kaya arep napuk. Panas udan aling-aling capek. Gunung. Jian. Waduh. Lah, mulai. Kaya suarane kaya Mbak Yune Bu Waljina. Kowe ae. Oh iya lho, kaya dalake. Wis gampang juk mon ngajari sing sing angel tak angkat mong. Natian madan sarata lanang inum mane banyu Mbak Apri mau Mbak Mimi, Mbak Mimin wae. Iya, Lek. Dek jaman. Iya. Tak lho. Dek jaman berjuang juara kalingan anak-anak. Hei. Tak obat ini ning saiki on Metoran duit setan orang tuan. Jenggeleng aku digak-gawe kejek tak tompo. Paribasan mbok menawa ki rasa kapeng kanca-kanca warga laras karo aku. Ning bareng dibaleni ciki dibaleni ping pindho nek. Kok rumangsa aku nek kene ora diwongke. Lah piye karepe dikebokke? Meneng kok kowe? Kowe bungahi pas kowe penak terus pas aku iki lho. Oh. Kok gak ada wong-wongane kok. Ora masalah wong-wongan, kredibilitasku sebagai bintang tamu tersohor malam ini hancur. Kaya ngono iki mantung amal perbuatan. Ora ana urusane amal perbuatan, urusane ra ana menika. Urusane kowe nguwongke kanca liyane apa ora? Bintang tamu tersogok kok di. Nyun sewu, Mas. Wong nyambut gawe mong tinemong. Kowe pengen diregani wong kudu regani ana wong liya. Kowe pengen dihormati wong ngurmati ana wong liya. Wong sabar ya ana watese lho, Mas. Duh, gek kepiye to, Lek? Aku wis rada wong tuwa. Ning jasate wong tuwa aku kono ora trimake nek ngate aku blek diplekono kaya ngono. Gusti. Duh, Gusti kamu aku. Aku nesu mama jogeti. Ngerano. Sengenano kayak bunga ini di atas penderitaanmu kuwi. Mas. Kar mungkin dopi ya. Aku kisah deh geloi luku koyang malam dom bungai.
Ketas pidak jempol karo Pak Seno Duan. Mbok wong iki kemang rasa wong Jawa ki bicara tentang ngemong rasa. Tepo selira. Banget-banget. Garukan lho Lek, garukan. Mat garukan ra gagas kulino. Ya saiki digawe apik wis kene. Kene sayang kene. Halo, wis dianu. Ora ngebang-bang, ora nyemil-nyemil lho menika. Kanca-kancaku nek nganti nabuhi glothekan tak pecate doan. Lah, penjaluk kedah tegas ngoten iku pemimpin sing tegas ya ngono kuwi. Iya. Pemimpin rakyat mau kalah karo bocah-bocah. Eh kene-kene sayang kene. Tapi jan ra kuat ngono kuwi sing dadi korban wong wedok. Wis. Kowe iki pantes dikorbanke kok. Lho, wis wala wali to agak ngendi kok ngono wae. Wis bela tenan mboten. Iki lho disudang Mbak Apri lho rene. Aja kakean nesu mesakno kala menjengmu kuwi lho kok le. Jamat banget. Antek munggah miduk kok. Lah gawe-gawe kaku no piye to? Gawe seneng aku sedih lho ae piye to. Oh, kowe ngerti nggon gulung ati dlewer-dlewer kuwi. Jane iki jodhek gornan ora to lek kanggonan kowe iki. Manglapke, Pak. Oh iya kene. Wah, alah. Kok aleman kok ya. Rambian-bian ngono kuwi. Alah-alah. Nek ngono ra wong wedok ora gampang emosi. Ya Allah. Diketak tenan opre. Jenengan kok aja pinta aja pilih kasih. Dupeh Apri suarane apik, Apri enom, Apri ayu. Pak sing mbok anu Pak Seno ki Pak. Sing nabuhi kanca-kanca kote iso sengeni aku ki piye? Nek jenengan cek tegas kanca-kanca ora bakal nglirwake. Pak Seno madhep rono kok. Kaos kaki merek e opo? Mereknya Sunda. Ayo ana nembang sing apik. Ingkang sae nggih. Engko kanca-kanca tak sengenane nek. Lampel astanipun untuk menguatkan hati saya. Alah. Lho wong wedoke ngono kuwi ra ketok. Engke dugi griya gek dianu le. Ora kudu pamer kemesraan di muka umum ning gek dilapi ngangge remukan botol mengki. Nyen sae astanipun gatel. Ora. Iki kok aku gur semelang nek ngantek melepuh iki lho lek. Aduh ya Allah kok tenan. Wong gelungane rambuté lurus kok godheke keriting. Eh alah nek wong ra seneng ra kurang ing panacat. Ayo yeah. Sing apik. Seger. Iya. Yeah. Hasukur. Nganggo syukur kok hasukur hasukur. Aku iki ya kemayu kok ya. Syukur ngono lho. Syukur bisa nyawa. Mlang iki. Cabang bayi sing tak kandung. Wiwit isa ana keluarga bane ibu ae. Gua kabar. Wiwit isa ana gua garbane ibu ae bapakmu. Iyo ramamu wis ora tresno marang kowe nggih. Iyalah. Dewe wis tak sio marang aku. Iyalah nggih. Iki ana ning weteng kok kesusu metu gak ndase wis inguk-inguk kaya ngono. Apa meneh nek sliramu benso? Wis lair ning alam donya iki. Apa ora mlebu sia-sia karo ramahmu, Gar? Gusti! Gusti. Mungkin nek keserak wingkem dhewe. Jaga tuh sesaning Bathara. Kok ana priya kang mentolo marang garwane kang ditresnani. Yo tak. Thank you.
kanca-kanca warga lan cilik nabuhi luar biasa kaya ngene kok. Matur nuwun lho, Cok, ora ngene iki. Menambah adrenalinku semakin. Kowe nyambut gawe nek metu kringet-kringet sak grontol-grontol karo anak ya le. Ya wegah napa bayarane wegah, gaji buta anu. Berarti iki durung brol. Durung metu to iki? Durung, ya wis. Tak kira durung. Asok ora bisa nyawa.